aku ki kon nyorok bapak ibuku, kon nyorok kon video bapak ibuku pas wonge lagi nyorok, padahal iki wonge ora nyorok. Kae iki sok banget bae ngono, sok gen dikira obah. Iki gak iki idem banget ya guys. Nah kayak ibuku kayak karo bapak umur nggo Torevo karo Fit Onta, sedangkan anake anggo Vario. Ya ngono iki kesenjangan hidup, anjay kesenjangan hidup. Wis ngono iki wonge olahraga padahal atau olahraga dan dira olahraga wae aja. Bye bye. Ki aku kayak ono embo ora ngerti aku ki ngopo wi aku gak ero. Ki ono mobil. Ki pokoke iki kene iki idem banget ya. Ki idem banget. Ki dalan arep nggawok ning Madel guys. Kayak kisah wae. Tidak kekurangan beras aja. Bercanda. Sing ame tuku beras kapah-kapah iso ning omahku ya. Ready nemen. Aku ketok penting gak sih sing pengen kok tak sebulke bodyguardku.